nggih kok nek sampean ape sunat tak nanggap malah. Sunat neh ta ora? Sunat neh ta ora? Wis tak turuti, sida ta ora? Ora lho wong aku tak gedhe nangis kok. Kok ngono jamu enakan meneh. Kapan kontrak Mas? Sapunya mere mah pira leh? 50. Ora masih ngapain nilap sapa lah yo. Yo, iki lho wis tak aturi kok iso. Jenengan derek goyang-goyang mboten apa nggih? Enten, mengki kula paringi kalih ewu. Ayo Mas dagage satut Mas kawin kontrak. Sayang, aparat cantik wajahmu yang ku kenang. Tak ada lagi yang menendangmu kon-konan. Terlanjur cinta mati digoyangku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrak. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontrak. Kontrakan wis tak kei iso anggere do sunat ora gelem nanggap neh awas lho ya. Sampun Mas, sampun nggih ngaputene nggih. Benjing nek sampean sunat nanggap nggih Mas nggih. Oke, lah Pak entek kerek tarang
senengane nek disunatin neh. Lah turene gageh rek, Ndro. Nggih. Monggo pinarak lek Ndro iki. Ora usah, Yung. Mboten usah. Iso ta didekno wis lumpur. Ngoten. Piye to? Inji dawuh kula Ndro Ayu. Sakwise padha gawe langen suku. Apa kabeh kewajiban iki wis rampung to? Sakmenika pakaryan kula niku sampun rampung sedaya Ndro Ayu. Injih kula. Ngene to, Yung. Sedelok maneh iki aku dadi manten. Jenengan. Isun. Wah. Bakalan dadi nganten anyar niki ke Ndro. Ya mesti wae kaya ngono to, Yung. Piye tomblok kuwi aja lali. Nyepake uga ramen. Sing ing besuke kuwi aku bakal dadi manten. Nggih Ndro siap. Tenan. Nggih. Aja gawe kecewa ya, Yung. Kan Ndro Ayu. Nek kabeh mau wis padha cepak. Ayo sowan ana ngersane Kanjeng Rama. Mangga kula dherekaken Ndro Ayu. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan dhateng. Sowan kula kalis ing sambikala. Sugeng kula kunjuk Rama. Syukur yen kaya ngono kowe Ista kedhak. sadara. Kasinggihan dawuh Rama apa padha slamet ngadegmu ana ngersane Rama. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan Rama anggen kula marase bongabiyantara wonten ing ngersanipun Rama boten wonten alangan satunggal menapa Rama nanging boten katalumpen sungkem bekti kula kunjuk Rama ya tak tampa gawe syukur gembirane Tole Wiratmaya Kalubaran kadya paran pakaryane kepareng matur lepat nyuwun pangapunten. Sedaya pakaian ingkang panjenengan dawuhke dumateng Kang Putrapun Wirat. Ing ari kalenggan menika sampun wonten karampungan. Menawi panjenengan boten pitados monggo kula dherekaken supados naliti setunggal moko setunggal dawuh saking panjenengan. Syukur-syukur tule yen toh kang sira ramlewakake marang jawe Rama. Sadaya kasinggihan sawetara dina pun Rama rak utusan lawan kami. Apa wis bisa tinemu marang Kadang Wiratmaya? Durama sekawit panjenengan menika ngutus kaliyan Kang Putra kang supados kepanggih pribadi kelawan Kang Mas
Wiratmaya sampun kapandhe pribadi malah kaporo Kang Mas Wiratmaya sampun ing pengajenganipun panjenengan Kaya ngono, oleh Wiratmaya. Cetane Rama nggone nimbali marang jeneng. Ora jeneng pun Rama bakal naliti marang kekurangane pakaryan. Utawa pun Rama ora bakal paring duka marang sekeng sesanggeman sing kurang matuk marang kali Rama. Ning jetane iki rak ana kapribadi sing bakal ndak rembug lawan jeneng sira. Menawi wonten kawigatosan bab kapribaden keluarga wonten ing Kadipaten Tugu. Monggo enggal-enggal panjenengan pedhar sabda yetosipun wonten kawigatosan menapa. Wiratmaya, merga Rama iki wis rumangsa jumpa. Nggonku jumeneng Bupati Kabupaten Tuban ibarat srengenge wis cedhak marang supe adoh marang mletheke. Mula ing ngarepun Rama paring dawuh saben dina kawan kowe kang supaya jenganti kendhat nggonmu olah kaprajan, olah kapanditan, olah kaprajuritan ngawekani yen toh ana lengsering pun Rama saka damparing kepraben Kabupaten Tuban ora ana liya gantine kejaba jeneng. Monggo Wiratmaya, jeneng sira kudu ngerti. Dadi pangayoman sadurunge kudu andhar beli bojo. Rama Pati. Menawi sedaya saka guru sampun anyarujuki Kamunta Wiratmaya ingkang gumatosi dhateng panjenengan minangka sesembahan wonten Kadipaten Tuban. Kula mboten badhe obat. Kula namung nyendikani dawuh. Nanging perkawis dedodohan minangka syarat sarana anggen kula jumeneng adipati wonten ing Kadipaten Tuban. Pangapunten dalem. Ngantos dinten sakmenika penggalih kula ati kula tasih sepeng. Dereng wonten wanita ingkang condong raos ing batos kula. Wiratmaya, ora susah keng sira matur yen durung condong saka kersane Rama sing bakal ndak jawabake kawan jeneng sira iki lak isih kula warga dhewe ing Kabupaten. Saestu menika Rama. Iya to, Le. Panjenengan menika badhe ndhawuhke kula tasih kalebet keluarga kiambak. Ayo jeneng wong tuwa mongso goro kae. Matur sembah nuwun Rama. Nuwun sewu, kula nderek remen lho Kang Mas. Ya. Tenan to Le Wiratmaya. Keng sira gelem tak pekno bojo ing Kabupaten Tuban kulawarga. Ing napa mboten Rama? Saya-saya menika tasih kalebet warga wonten Kadipaten Tuban. Malah kepara saged raketake tali kemanipun sepasang. Lah ya kuwi sing ndak karepake. Tole Wiratmaya sing bakal ndak ajak bebesanan kuwi yen ngenani derajat pangkat sejajar kawan pun Rama. Yen kowe kepengin ngerti bakal ndak paringi dawuh sapa to jenenge calon bojo. Sak kepengin mangertosi sinten sejatosipun Rama. Calon bojomu kuwi Kumala Rekna putrane Yai Dipati Purbanerat ing Bojonegara. Kumala Retna. Sik. Wiratmaya. Bareng Rama paring dawuh yen Kumala Rekna putrane Yai Bupati Bojonegara ya gene kowe mendelong batin. Rama bener. Ngantos kula mendhong
Awit kula menika pisan boten tresna dhateng Kumala Retna. Mbok inggih panjenengan menika pados wanita sanes kemawon. Ampun Kumala Retna saking Bojonegoro. Wiratmaya. Keng sira ora tresna. Retna Kumala kuwi citrane ayu. Ora ana bocah ayu ing Kabupaten Bojonegoro kejaba Kumala Retna. Ayu menika munggahipun panjenengan. Ning dereng mesti ayu menika munggahipun kula. Kencana katone wingko munggahipun panjenengan. Ning wingko katon kencana menika munggahipun kula. Menika boten Rama. Ayu kados pundi waton kula mboten gadhah raos tresna. Tertentu kula mboten saged nglampahi perkawis menika. Wiratmaya. Keng sira ndak jarwani. Rama iki wis kelakon saparembuk kawan pamanmu Purbanerat ing Kabupaten Bojonegoro. Keng sira bakal ndak jawabake Kumala Retna kapara taun sasi dina wis katempake. Gelem ya Lea. Pangapunten dalem. Boten teges ingkang putra badal dawuh panjenengan dhateng. Menawi perkawis jeduduhan menika kapribaden kula. Kula mboten saged dipun peksa. Piye? Kula mboten saged nampi kemawon. Kowe ora gelem nampa katresnan iki? Mboten lho. Wiratmaya. Ki arep kacak bantah karo wong tuwa. Kowe cilik ndak gedhekake, gedhe ndak pinterake. Kaya ngene iki undu-unduane. Ora bisa nembulih karo wong tuwa. Ora bisa mikul dhuwur mendem jero lawan asmane wong tuwa. Jebule kowe mancai sabdane wong tuwa. Wiratmaya, wal kowe tresna, wal kowe gelem lan orane kowe kudu gelem ngakoni perkara iki. Boten. Menawi kapeksa kula ngatosaken anggen kula gesang kalih pihak Kumala Retna wonten Kabupaten Bojonegoro menika pedhot wonten sak tengahipun dalan. Pangapunten. Wiratmaya, pun Rama sepet mripate. Pun Rama rumangsa ora seneng rungokno marang pangandikamu. Mula kangso kuwi yen kuwi dina iki mancai dawan pun Rama. Kowe minggat sae Kabupaten Tuban. Raine wong tuwa, iya. Wiratmaya, Rama Botang. kowe ndak tundung minggat kok malah dicek piye? Rama. Kula putra panjenengan dhateng. Menapa pantes kula nilarake dhateng panjenengan. Kula tresna kalih panjenengan. Kula kepengin sanget nyawang dhateng panjenengan. Gesang wonten ing Tuban Bagyo lah sang panjenengan. Tegese kowe ora pantes ninggalke Kabupaten Tuban kuwi piye karepmu? Menawi kersa panjenengan ndhawuhake kula dalah Kumala Retna. Kula saged Rama. Kowe gelem to, Le? Waduh. Wiratmaya. Ngene wae kok ngenteni dukane Rama. Nanging Paman gelem. nanging Ya. menawi wonten temanten sepasar bubar ampun utuh kalih Hei, kula. Wiratmaya. Kurang ajar kowe jebul ngelogoh marang penggali wong tuwa. Kandhane gelem ning yen ana temanten sepasar bubar aja ngalakke kalih kula weluh tegese nampik. Yen sadulur jauh kasinggihan Rama wis sing catet karo kadangmu Wiratmaya. Elingno penggali supaya ora kadon ya. Yun tambahing pangestu Rama.